Malam minggu ba'da maghrib, langite sumilak katon padang jinglang. Pak Somad sakeluarga pada kumpul jagongan nang ruang keluarga ndeleng TV sinambi ngobrol. Pak Somad kagungan putra-putri sing arane Tori, Umi, lan Opik. Pak, benjang dinten Minggu acaranipun menapa, Pak? Nur sampai sing duwe sembang sorong iki maring ini datang puji Pak. Betamol kemawon Pak. Kosip ta yen usul sing ana piguna lan manfaate. Kados pundi menawi benjang Minggu endik jalan-jalan dhateng Aas, olahraga sekalian sama kunjungan kasar Pak. Di menikahkan apa? Karena susah hiburan maning. Aduh aku wepek nga sing minggu rame loh sila anak-anak wong jogging lakuan juga sing belanja. Ya, opik gaul. Kados pundi Bapak, biasane bapak-bapak mesti pepak. Minggu esuk kira-kira jam 5:30 hawane krasa seger. Srengengene katon esi prepet-prepet. Oh, kita udah siap kabeh. Pak, saya kemauan pun saya No, dengan ciri pemacarane jalan-jalan. Dengan bersyukur arang bersyukur pas bebeak na Ya, opik dimensi pangandaran buka. olahraga wisata. wis nak bote. Yo mangkat bapak tindake murid bae karo ibu. Yo, Lanang wadon, gede cilik, pada tumplek-blek. Ana sing mlaku-mlaku muteri alun-alun, ana sing jogging, lungguh-lungguh ing trotoar, ana maning sing gur ndeleng-ndeleng utawa milih-milih barang dagangan sing digelar pedagang. Pak Somad sakeluarga anjuk alun-alun Slawi, Toli muter alun-alun rong puteran. Yo tombas. Nggih, Bu. Arep rasake opo? no konsep bae. Mun dipun napa, Pak? Tepo ci bae. Yo, nyong kletak ya. Minumnya es teh. Kasih apa yo lembar. Oh, menipu semar mendem, Bu. Di arane lucu teman. Bu. Nyok ku cobain lah. Wes dene pancen bener-bener pancen kelas. Apa, Pak? Wes dene pakai wong pengen terus. Amin. Mugi rekat daya anggon kula pados sandang pangan lancar kalian berkah. Amin. Nikmat nih Pak, sarapan wonten kalian. Pintik seneng beli mingguan maring Aas. Ibu, sekolah ramen sangat olahraga sinambi wisata sehat kita dorong untuk penyerangan. Olahraga sinambi wisata kuliner. Kami sudah boleh berkomentar. Ya bapak ibu minggu ngepet minggu nanti. Loh, minggu ngarep rek kena kanthi atau minggu ngarep laku-lakune maring guru sing nyoba priben. Sarujuk.